monggo Mbah Putri. Sagya among rawuh Putri Kakung. Kasuwun foto keluarga. Ya. Niki Mbah Putri ajeng ngutang putunipun. Lanang dhewe anak wedok dhewe anak lanang tak sekolahke sone gedhe dadi pegawe Tak kutange bocah ayu aja mung pijer nesu yen dituturi ibu supaya selamat rahayu. anak lanang dhewe anak wedok dhewe monggo Bu pinarak mriki Monggo, Bu. Lanang Nggih. sone gedhe dadi pejuang tak kudange bocah manis aja pijer nangis Dadiya bocah sing wasis pinter maca pinter nulis aduh sayang lanang wedok tak sayang besok gede pinter berjuang tak kudange bocah ayu aja mung bicara nesu yen dituturi siku supaya selamat rahayu Raten nyangking ember ngiwanangan lungguh jejer nggo tombo kangen tak kudange bocah manis aja mung bicara nangis dadi bocah sing wasis pinter maca pinter nulis aduh sayang aduh sayang timun sikarane terus bangun negaran dek zaman berjuang jor kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana ngendi jarene wis menang keturutan sing gedang biyen ninggal janji ning
padha lara lapa. Monggo Mas Warsito mriki. Mas Sugimin Sugito Bapak Kapolsek monggo. Polokarto Lijing Dalu RT-ne Menbu wonten Swatu Dimas Beni Giling wonten ing Kroya Taraman langkung Dimas Sukardi Matur sembah Karanggalem nuwun Mbak Putri. Ora. Matur sembah nuwun injih. Sampun katur Kang Mas. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni mudune wahyu
Moga moga tetepotan sasumandhik katyang kanthi dewang tegos lan serang ya mengke joget malih nggih Bu nggih nggih siap lek men Lun. engko ndang digayengke ibu-ibu ki arek joget Lah, iya. kabeh kaya mau Ya. iki bos-bos Papua nggih tasih lenggah Langkung-langkung Pak iki Lurah. semut ireng mau nggih tasih lenggah Semut ireng, semut abang. nggih Pak Lurah, Pak Bayan, Nah, Pak RT, Pak Carik kabeh komplit to lek iki terus bos-bos saka Papua. lah iya ta Tutuk Rin. dalem antene Bu Carik oh Pak Carik izin nggih dibagi tugas nggih Bu nggih Mungkin pokok yo Pak Carik, yo Burik barang. Kledang kae teka pranyata janjine datang sitra galang alit melut bisa seumpama aja lali kalih kula Lajeng kewala Pak Lurah Rapin. Reduk, reduk. monggo Pak Lurah Tandang. Deh arane lara ora kaya wong kanan dan mulya mangan radoyan rajana dolan eneng omah bingung wong kudu weruh wae ngati doh kusuma ayo balong sawangan iki awakku sing kelapa muda lakanono nggonku lara ronto witeng pari dimen mari nggonku lara ati aduh ya mang tutup Pak dadahku sama ora krasa apa
ningali putu kula Mahendra kalih Sindi dados jodohipun ngantos dumugi kakek-kakek sarinenipun dudu donya duduake patene monggo Pak Sikit larane lara ora kaya wong kang nandang-nandang boyong mangan radoyan rajena dolan eneng omah bingung mantukan namulut Tasih sinarengan kadang-kadang karawitan Jawi jangkep cindhe laras. Pak RT Sugimi wilujeng midhangetaken Pak Sri Membo Mami Asih Pak Sutar Pak Nardi wilujeng midhangetaken Pak Mali Pak RT Pak Monolog Sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku duh wong ayu pepujanku ati susah mung kangen sliramu
rena wengi tak ande-ande ati susah nunggu kowe bali rasa kangen rapi somari amung sira kang bisa nambani Sugeng dalu Bapak Lurah Bapak Serabu ngayu papujanku susah mongkan sliramu kowe bali rasa kangen rapi somari amung sira bisa nambani masukin meja kursi nggih wonten ing ngajeng pepanggingan saged dipun kukut yo bungkek tri
Gese Margono Dangdo mlebu jebak yen besengot Gayang Putri ayo yo Kipli lan joget jane dhuwur kasur Sukar Fokil bayo hadir bayane pur pokoke toto-toto uga adilanang pur saka bentak anak lanang Tri piye kabare Ayo ya. SKD monitor. keluarga Papua dari Papua ki ora nek kelenengan unen-unene kingko bonus neng meja kuwi engko sing separo kanggo simin. Oh nggih. Matur nuwun, Mbah. Monitor wireless, Mas. Pendek rasa dikai. Oh, ora tau adus. Pacaane sarwa asri jrogang nerekan samawar aduh yo separo ninggal katresnan among Pakde Kardi Mas
Wibisono wontene Pengkok RT Membu Pak Ananda Gemolo Iya. Mas Gari baksone Pinrang Mas Du baksone Padang nangis sadroning atiku nalikane sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sabar karo sapa tak suwun rena lan wengi moga-moga Gusti jebak jebak mesake bisa kumpul kaya duwe ngene sing numpak Surabaya taunon widono tak enteni ing gisik tresno belung nangka bebasane mung katon-katon pipimu wae lek bokil ketok pipine Rini mung kudu pengen ngambung. Aja lali pawelingku oke mono-monos janji-janji aku kang setia satu Ing wekdal wis pirang taun lawase ana kene aku nunggu kowe ngantu-antu nggonku nunggu nganti putih ya kabeh rambutku yo dadi kangen saya suwe sayang malah nemen ngalor ngidul dadi bingung udan kangen ora iso dibendung monggo Pak wong ayu enggal bali kanggo nambani kangene ngati najan sak kedhepe netra ati gelo uga antuk tombo gabak kegawa ing ngimpi gawang-gawang
kaya urip sambung mati Surya Chandra Kartika mangku kaya kayang Mbak Rini sumong saya matur Sopo kae nek mau ngembang takung saja ngawe awe ireng manet lamun mesem adikku kesengsem tresno ing batin ora ngira rina wangi sliramu mong tansah nggodha ati setiaku atiku kepengin lelatis liramu jatan iso aku lilo ing lulu bantolo ngembang bakung saja gawe awe ireng mahane lamun mesem hatiku kesengsem yo ing batin ora ngira dina wangi sliramu
Tung gendak gentung. Monggo Pak Sukendar. Mongko setiamu atiku kepengin lelati sliramu Jatan bisa aku lilo ing lulu bangkala kelingan jam pembangunan desa Jomblang iki dalan-dalan kabeh diaspali masyarakat uyuh rukun dadi siji kekelingan jaman rung merdeka dina-dina uripe rekoso paribasan sing jajah Walanda ning saiki para warga urip mulya prihatin yen milih pemimpin sing suci ra gelem korupsi saiki kowe aja gelem korupsi mung suwe nagara saiki jamane wis tuwa desa kutha kok akeh bencana sing gak jaluk kabeh do bekya Gusti Allah pancene Maha Kuwasa sembah nuwun salam kangen menika nggih kakentunaken keluarga Sonya Ruri ing tasih mirsani streaming Mas Dodo, Mas Suroto, Mas Agung Donot saben ku nyawang fotomu rasa kangenku marang sliramu biyen ate andum tresna bebarengan ning arga yasa takoni yen to tresna ragu tunduweni apa rasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni dalem aja karo nangis boten sing tetek ya Mas yo sing ikhlas laron sinden sabar elah laron sinden saiki setuk mlebu jogetmu mlebu kene monggo Mas Ratman mlebu mriki Mas Tri
Nasib bisa Mas Tri. Pun nasib ngeten-ngeten iki. Walah, aja nangis. Takdir. Rasa curhat. Tarik. Lanjut. Panyuwunku mring sliramu rasa kangenku marang sliramu biyen ati andum tresno bebarengan ing gedung amba kudu takoni yen tresno ra kudu duweni apa rasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni ngaten nggih Mbak Riri. Oh Mas Tri. Pun santai mawon. Pun sae nggih. Iya Kang Mas. Pun sae ngene Mas. Pun sae nggih. Sae pe. Sae napa sae? Pun sae pagenane. Monggo lanjut. Panyuwunku mring sliramu Pandar. Dewi, kowe lara jonggrang lho. Lara jonggrang kowe pancen andenan ora mokal aku kangenandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan jaga bandung kowe aja durung rampung dilawati Kang Mas Prabu Kupang yang musik laku ing Wonosobo ayah tobat kowe wanita ngarang ora ngerti yen Bandung lanang jagat putra ratu penggih Prabu Damarmaya aku duwe haji seki bondoso
lara jonggrang manuta sada pundhut garwa Joko Bandung aku duwe begono Candi Sewu sengi kudu dadi iya jonggrang panyuwun mutatu Daya lara jonggrang kowe pancen ayu ora mopat yen aku landang kasmaran waspadakno prajurit temu kalah perang mula kowe dadi wanita pemilongan Joko Bandung sekali aja lupa Sarani Kang Bandung kurang rambung Sesek lebu sedeng, sesek lebu bledek. Sama Prabu Kupala Aduh sakit. Kang Wuseda laku ngono Ayo Tobas kowe wanita sing hebat ora ngerti yen Bandung lanang jagat Punta Ratu Prabu Damar Maya aku duwe haji seneti Bondowoso Grang manuta sada pundhut garwa Joko Bandung aku duwe begono Candi Sewu sengi kudu dadi iya jonggrang panyuwun mutatu Cinjeraras
pating glongop. Ibu-ibu aja pating glongop mriki joget-joget kene ora iso. Oh iya. Lho, kaya dawan wae lho, Bu. Bene parno iki digayengke. Lho kok malah do pating glongop. Nonano. Sabdo pandito ratu mring kliramu yatyo ing siseku ugi gosi lagu bakal ginawa mati Iki Kijing miring kintil semilil. Hutan Mas kijing miring ayo Mas kijing miring Tembok teng calon jare kapok bungkeng meneh Mas kijing miring ayo Mas kijing miring ngetan bali ngidul Mas nanti edan ora iso kumpul Mas ayo Mas ayo Mas kijing miring larak disamperke Mas ae jarak ora ngamperke abang-abang gendera londo ngetan sithik kuburan mayit klambi abang ge tondo mata wedak pupur bungkeng jaluk duwe Mas kijing miring alah gebek kijing miring lepas gedang ngerojo dasar bagus kerem prasaja sapa kuwi bungkeng alah ayo Mas kijing miring yo jasa-jasana kalung ayo selok kek Dikasana bocah saiki Mas ayo Mas kijing miring etan Mas lenjer kuning dadi rambutan Mas ayo Mas kijing miring sowan pandang Ya jangan. Kamu tuh Pak Bayar Supri. Ini kancaku sopo iki? Angenku ngamboro anembus mego ngitung lintang sesulo padang rembulan aku lei ana ngendi dipanjerina tak titipi kidung teke jantung
Jenggalu Bulastri. Sumilir ora krasa sliramu tansah tak pikir. Yo Rino wengi wayang neto adikku. Singo tirta saupama kapan boyo aku bisa gegem lintang ngrenggo endahe rembulan. aku samarku ate lamun to jabar sekar mekar ning ora kancangkar lelak tangan mongko tuku sing mas kanggo nelesi lungka-lungka ketika. Kalau Jenggalu Mas Heri dari Sumbawa dan juga Mas Anas dan kantun Bu Fitri dari Jakarta. Halo Mas Heri Ayo sel, joget dari sel. Sumbawa. Masa Mas Ri. Anganku ngamboro anambus bego Hitung lintang sesuluh padang rembulan. Aku lei ono ngendi si pancerina Kali ulo. tak titipi kideng teket jantung. Lelungi tanelungan kang rambatan. Amu sara-sara langkrangket jiwakan. Tak titipi layang kitir tak samar sumilir ora krasa sliramu tansah tak pikir. boleh ditali Rino wengi wayang neto kapan boyo aku bisa gegem lintang ngrenggo endahe rembulan. Aku samar kuatir lan kota jabar sekar motor ning ora kancengkar Lakang tanpa upama nunggu tumete sing kerto kanggo nelesi lungka-lungka ketika. Kanggo nelesi lungka-lungka ketika. kanggo nelesi Lungka-lungka ketika. kanggo nelesi Lungka-lungka ketika. Matur sembah nuwun. awan Undang mantuk. jebek jebek ala keri-keri. Cindelas. Ayo Mama Rini. Hai Mas Pino tulisnya Indonesia. Salalaya. Mas Rudi. Yen aku lah wis kondo jroning bebrayan kebak ing panggoda Nah, ngono lak cantik. bebasan wanci panglong tanpa obar peteng dedet kang rinoso Apa bangsane wis beda gak penak belas Dek biyen apa saiki ne apa Sliramu salin sloga Dek biyen tresno saiki dak sia bek cebek yo wong ayu mbok aja bingung kumawon satema anjentung
kaya wong kelangan petuk Jelek gelek-gelek wekasane urung Lho, saka jebek saka tenane pandan kowe nyanyi terus pandan joget. Bu Lho niki kowe kata lepi sing utangan. Ki Pak Dan dan PSH. Punten ya Pak kurang sopan nggih. Yo, ora Sejati. apa-apa. Ndang. Tak Yo tak suwun marang sliramu. Prasetyamu. Setiaku kang satu tetap tulus renggani jiwamu. Lalaran sokek mania. Pak Bungkek ini 1.000. Biyen aku lak wis kandha jroning bebrayan kebak ing panggoda bebat panglong tanpa obor pedang dedekan rinoso kadang error apa beda nek biyen apa saiki ne apa lek jebak salen sono nek biyen tresno saiki dak sinyal ya wong ayu kok kocok umlawong satema adentong kaya wong kelangan petong gelek-gelek wekasane urung tak suwun marang sliramu mbok aja lali janji prasetyaku tresnaku kan satu tetap Matur suwun Pak Simin.